Pokoknya gara tangannya dagelan metu wis sesek. Yo. Ya, tak dulu koyo metu rampok lho. Iki saking 40 tahun ra kedokrak. Yo iya. Wah, dagelane ya koyo perangan. Wah iya. Ngerti sing anu lepak ya malah. Lah kancane tak sarono kuwi. Lah ya kene sing dipasang mic barang. Ya iya. Aku dipasang pin telu ki ora cocok terus ya. Aku dipasang pisan iki tak cocok ajur. Ganti wae. Sik iki isi ana sing resane ora? Oh, sik. Iki awake dhewe tungane nyambut gawe rong dina lho. Lho kok iso? Boleh cepat tak sekolah sing naik setengah sekian. Ora apa-apa, tangan lho. Ora apa-apa, kabeh kuwi demi masyarakat Boro dan sekitarnya. Ya. Luar biasa pokoknya malam hari ini khusus awal dhewe wong loro iki acara Jakarta tinggal. Aku khusus kanggo masyarakat Boro. Milih kene. Iya, mau Jakarta ora kok milih kok. Lah Jakarta ono manten. Heeh. Lah ya kok milih kene. Apa orang undang aku? Oh, ayo pilih kene kok. Pilih Pak Duko. Lah iya, Pak Duko Haji kuwi lho. Heeh. Wah, sing mau dadi apa to mau? Pokoke broke ono nganti botan ngelon. Wah, mati lampe kabeh digo ya. Oh, yo ngrasake dikone buah. Heh. Ingko Boro iki lho. Lah, enak. Aku seneng karo ingkone Duko kuwi lho. Sing ingkone Duko kuwi mau bareng tak buka monggo Mas Dedo pun kaosen iki. Kowe bareng tak buka aku tak. Wah, dan putih kurang musik. Bareng ngono ya ngono kae. Ingkone putih kurang musik. Lah terus ono murmurane anu klopo ngono. Wah, patut seluruh. Wah, bareng tak copot urip. Pokoknya hasil budidaya masyarakat Boro bisa diandalkan. Salah satunya adalah Lingko Boro. Oke, ini pertanyaannya apa mas? Satu digit, agar betul ya? Kayak kesetrum sama mampu. Kesetrum ditarani uang. Jadi ini kalau wah, Boro ini akeh anu gerai. Betul. Piye ta? Sing ngobrol nganggo mangkal iki. Ora apa-apa, arep udan iki sedelo. Semangate luar biasa. Luwih kerokan kok. Ya wis, ya ora sepuh. Ora apa-apa wong sing kesel iki sidak sajen. Wah, sing dene iya iki. Iki apiki kabeh. ABG paham dikit. ABG nah ABG ini dikenal di ABG ini ABG ini ya kenal di mana apa ABG itu mau ini ABG musinya kenalan ya dari Bu Santi Bu Widi Bu Buti. Wah, Ibu Putih kan muncul. Ini luar biasa. Para penabung gamelane we perunggu. Kowe iki ngerti gamelan ora? Kowe ngerti bahan gamelan kok yang ngerti. Oke ini ora perunggu. Mau sing iki saka emas. Gongeng apa? Oh, gongeng iki cetha saka kuningan. Gongeng iki dosa ora. Gongeng iki dhewe tandha kasih. Lho kok iso? Gongeng ibu dak lawane karisan. Masda disukup, lawe ndo kasih. Kalau tidak iki bisa sesuk ndo kasih gongeng iki lho. Kok tidak uga. Dikongki oh suka donasi agak mau ini orang wah ngerti donasi dia Pak Duko wah gue nggak tak coba iya kui kok
sing jenenge lingkone buku karo lokasine Pak Jokowi. Lokasine iki masir. Wo tenan. Ini lho cici. Beda-beda kok. Kini masyarakat boleh kulon progo. Nah, kene iki tahun 1985. Ini ketoprak sing terakhir. Sampai tahun 2000 menutup lagi ketoprak saiki. Berarti 40 tahun ora tau ketoprak. Nah, 40 tahun ora tau ketoprak. Pak Dukung. Wis aku ngejet matur karo Pak Nemu. Pak Juli. Pak Nemu sing dadi dadi ratu. Prabu Dandang Bulo. Ewu kuwe. Dadang gula iki apa bare dadang gede iki beda jeneng kok ya. Dadang gede waktu pertama pertanyaan ini loh. Pak Melu. Oh, bijing ketoprak Tenggoro itu kan arep dianake sebulan bisa. Jadi kira-kira sapa? Sing kira-kira sapa? Sing kira-kira. Ayo masyarakat. Loh, sing teko Nemu wis memberi suara guluke jenenge suluk budaya. Oh, suluk budaya sing teko kae kagungan budaya. Oh, Surabaya tuwa. Surabaya iki jaran. Tuwa lho sepuh. Ora, apa? Untune Jawa. Kalau kayaknya mau dikowe. Jadi kita Jawa itu tuku palsu apa? Oh ya, palsu ini agaknya asli luwes dong. Tapi dulu di mana? Jadi ya, ini pertanyaannya ya maju-maju. Iya toh, iki ana sing jenenge ketoprak Suro memberi penyuluhan kepada masyarakat pertanian baik dari pertanian. Terus kemudian keluarga pembudidayaan hasil pertanian. Ini jenenge apa jenenge galur ini iki. Ya hasil pertanian. Oh ya, pari sing berbentuk kain. Penemuan baru pari bentuknya kain. Pak juga Pak menemukan pari berbentuk kain. Apa beras kencur? Beras kencur kan pari cair ya. Kowe keroyok masyarakat ini. Berasnya ya beras. Kayak penemuan beras kencur. Jadi petaninya ya, itu lagi mau petani. Loh, ngerti lah. Kawin silatnya aku ini ngawin ke silat. Apa? Semongko karo jeruk. Semongko karo jeruk. Hasilnya apa dok? Orang gaji. Saya orang bisnis dari wong tuanya. Kalau ini gak itu jamu dikawinke karo Pak RT. Pak RT kawin ke jamu. Lah kawin ki. Ini hasilnya jamu Darsono. Udah tuh akhirnya gak salah. Wah, agak ini kok. Mengaku ki ono kejam. Dikawinke karo genderuwo. Berarti kejam genderuwo. Oh, jabu karo monyet. Berarti jabu monyet. Oh, kawin silang. Wah, akhirnya ngono kene iki sing jenenge balung iki yo ora bisa dhewe yo. Lha iki jenenge dhewe iki ra iya, cilik toh. Mereka luar biasa ditutup dan teknologi tinggi. Ya sing dhewe sak tenan-tenan. Nah, ini nek panen gede niki dhewe sak matamu itu. Wah, sira iku wong apa? Lah kuwi iya pertanyaan iki rumah ngamu dhewe iki saiki gedene sak matamu. Kowe menaruh nek ya. Ora, ditekake hasil pertanian iki iki. Ora dhewe gedene sak matamu saking lho gula wentah senangan kowe ngerti galur iki to. Borong iki sing kono iki tambung semongko. Semongko biasa dibilang. Ya, tak teko tak semongko. Selalu gede. Tahu tak lho. Tanda sudah.
Iki ra rukun mah. Malah Sasira iki. Apa lho, Bang? Sing tembang sing iki umpama. Ya, Ternyata ketoprak Bimboro ini kualitasnya bagus-bagus. Iman-iman yang betul dipintasi nggih Pak nggih. Iman-iman yang ora ana pembina. Lho, niaga. Iki sing nom-nom kabeh lho. sik isih. Ana sing urung metu untune barang. Kae kan ora. Wis nom-nom. Lah iya Perlu dibilang. Muga-muga derek dedonga nggih mungkin ketoprak suluh budaya tidak hanya pada malam hari. Berikutnya mungkin bisa tampil di Kapanewon. Itu wis disemangati karo Pak Mewu. Kan piye? Wis jelas. Mane kuwi. Pokoknya cek kok kiai-kiai boyo ini biasanya kiai kan mesti pintar-pintar. Wis jelas. Ilmunya mesti di atas rata-rata. Loh, nek kowe ketok gawe bulan yang boros biasanya ketularan pinter yo. Wis yo. Tes bae gampang-gampang. Oke. Nek gawe bulan yang boros biasanya pinter. Allah apa? Artinya di atas rata. Aku gampang wae. Cek apa ya aku gudang. Gampang. Iwak titik karo iwak tikus enak ndi? Ini iwak titik. Iwak titik karo iwak tikus enak ndi? Ini iwak titik. Berarti sama iwak tikus. Cerita kon piye to? Ya kowe tau dolangan bola mesti bocah gak pinter. Iwak titik Karo iwak tikus. ini iwak titik. Berarti sama iwak tikus. Masa beda kita udah iwak tikus kan? Kowe daging goreng doyan. Iya. Iwak goreng doyan. Iya. Gereh mentah. Wah. Kalau gumbal digoreng, Iya. malah kowe luwih suka. Daging goreng doyan, iwak goreng doyan. Gereh mentah, Loh. gumbal digoreng. Iya. Daging goreng malah gumbal dipangan. Malah gumbal goyang. Pertanyaan ini kayak digoreng ya. Ora kuwi kok maksudnya Kak. Gereh mentah goyang. Ora. Alah, gumbal digoreng. Iya. Berarti panganan gumbal. Wis aku Gampang wae, gampang wae. butuh jalan. Karo buntut tikus iki dawa iki. Ya sudah butuh jalan. Goblok berarti di wong bodoh. Piye sih? Nanti jalan butuhnya Dawa buntut tikus. wis. Lha iso Buntut tikus iki langkrak lemah. Sing langkrak lemah iki mesti dobo. berarti buntutku kan dawa. Kok iso agelanmu kok sampe pas. Nek golek Sapi madhep kidul, buntute nenglar. Ngono kok aku wong Boro. Sapi madhep kidul, buntute nenglar. betul gak dene. Salah. Buntute enggak. Dadi nek buntute nenglar, nek sapi ngarulur biasa juga buntut nenglar sih. Sapi iki. Kok tak pakai. Sapi madhep kidul, buntute ning ndi? Ayo ning luar. Salah iki bener. Ya ning adate. Agate enggak. Ini silite. Ya ning kono kuwi. Ono munyuk betul. Anak munyuk mlaku. Terus muni-muni kok ngingeti aku. Gue ngecek ini wong Boro apa kuwi? Ono anak munyuk karo bapakne. Mlaku-mlaku golek wong nyabrang nang dalan ketabrak mobil. Yes. Munyuk sing anake mati. Bapakne nesu ora. Aja kok nesu wong anak kok. Sabar. Anak iki nek ketabrak kuwi siji kuwi. Sabar. Bapakne nesu. Dek lambemu muni piye mau? Iki karo Ora iso jane aku ning gone dulur pinter-pinter akan ada anak munyuk anak munyuk ngaku-ngaku bapakne. Ayo. Yang dalan akan boleh wawan iki lho.
Awas kamu kau tabrak mobil. Anak itu mau mati. Bapaknya nesu ora. Lah iki kok nesu anak kok. Sabar. Muyuke mureng. Muyuk tabrak bapaknya nesu. Bapaknya nesu. Lah kuwi ini kan ora iso dianu. Anak muyuk tabrak pik mati. Tak dini nesu kok. Ya nesu no. Tekan nesu nek kuwi. Oh sabar. Bebas dari sini betul aja. Gue muyuk tuh mau. Anak munyok karo anak cilik. Nek dilatih di sekolah iki cepet pinter gitu. Cepet anak cilik. Ah berarti tahu sak kelas karo anak. Sangat jadi anak cilik. Lah juga kita dulu kowe. Kepala sekolah itu. Kowe pertanian ngerti? Supaya subur kuwi dipupuk nganggo apa? Ya Ada berapa jenis pupuk? organik dan anorganik ngono wae tak tahu. Tak boleh padahal iki. Nek anorganik kuwi contohnya apa? Organik yo napa ya. Sik. Mas, niki keteluk. Aku nek kok kaya ngomong krengkeng. Iki rada iso iki ora tok kacu utuhmu. Nah, kuwi anorganik iki apa contohnya? Ayo anorganik iki bangsa urea, bangsa apa ku jenenge? Set ono kuwi. Organik. Ayo ono pupuk kandang, barang kaya kuwi. Bangsa kaya klek. Oh, klek sapi jenenge apa? Tekan ngomong kane ora. Telek titik Lencong. telek medhit Saiki ora takon lho. Menteri Pertanian saiki sapa? Oh, menteri ra ngerti. Berarti teng telek tok. Apa pertanyaanmu? Telek apa bagus bangsa menteri itu ra apa sih. Apa pertanyaan iki? Telek titik, Ya lencong. telek medhit titik. Nah, telek hati Lencong. Menteri Pertanian. Sapa? Gak ngerti. Berarti gue nek telek apa? Nek menteri ora apa. Anu buka usine telek. Aku muni dhewe. Ora ngono kuwi. Kowe mlaku-mlaku. Mlaku-mlaku ning kono kok. Wah. Lah ono sapi liwat. Meletok mak. Wah. Ero. Itu tak tunggu. Ini apa tak tinggal gue? Kowe ngono. Apa kamu nereka apa? Kamu leh no. Oh, arep cukup piring. Lalu cukup piring. Tak ngerti kowe. Anton saiki dhewe. Hasil iya. Lah terus ora tak saiki dhewe apa kok? Oh, bangsa mereka kok kreatif banget. Tlecong, tlecong sapi, karo watu. Apa kuwi? Tak lah. Ya berarti tau coba ini tak juga. Kan iki. Iki menghibur Kulon Progo iki wah ya namanya Kulon Progo iki wilayah yang tercatat yang rekor muri wilayah itu terbesar se-Indonesia. Kok iso? Kulon Progo iki wah terpisih Kulon Progo. Purworejo iki ternyata iki Kulon Progo. Kuwi ora Kulon Progo, Kulon Kali Progo. Jakarta ono ya sing Kulon Progo. Kandhane kok Ora ngerti peta. lho kene iki ana kapane wong sing manggon malah ora wong Jawa. Wong ndi? Kapane wong naik bulan kuwi. Kok batak-batak? Kayak nang bulan. Ora nang bulan. Sing liyane ya ana Apa? kapane wong Panjaitan. Oh, goro apa? Iki panjatan. Oh, panjakan to. Ono nek kapane wong Iki lor. wong itu ora tentrem. Ora kan? Apa? Sami galau. Kami galuh. Sami galau. Iki galuh. Galau. Iki awake dhewe kira kami iki Mas. Kok masih subuh? Iki ada subuh. Lagu-lagu apa? Oh, apa lho? Lagu kuwi apa nyanyi enggak sih? Lagu zaman dia Lagi sing biyen kae wae nek iki ketoprak
Lagi ngono kuwi. Daya teko sing ngopo apa bedak apa bedak kata lembu Wah, mesti digawe ngerek, dadi nek yen kan gamelan. Wis sik dhisik. Apa kok ngono kuwi nagare iki? tak tuk tak tuk tak tuk tak tuk tak masuk tuk tak tuk tak Yo. Ping bongkokan. Iki lagu jare tekan lho. Lah gawe sing ngerek. Wis sik dhisik. Oh ya. kalau teko oh masuk Sik sik. kalau teko Oh aku. Oh iso ngono. Nek rek cowok sawe iki. kalau teko harus esok wae Wis muni. Sesuk mes saya kesuwen. Saya iki tekan saiki. Kudu saiki kok. Iki wis mirati jam 12. Iya iya iya. Ya kan datang. Tak. kalau teko Ganti karpet ae. Lah bedah kok gua. Ning iki ra bener dadi karpet Bulan bedah. tambal ada. Lu Ora bener yo tambal karpet tambalan riko. ora anane dagang. Yo wae yo. Tak duduk. Dibakar bae. Lagi Jaga emang mbuki kakekno asu. Dia Pak. Oh, Biasanya pakai asu. Oke. makan ki asu asune dibeli diwae. Oh, pakai asu loh. Oke. Yo makan ki asu. Jadi kok pakai asu. Jaga iki tak cukup yo. Jaga iki tak cukup yo. Bapak tukul ning kowe golek asu. Ya berarti tekan asu. Baik kan? Oh. Oh, dadai ya, Pak. Orang ditongkeng. Enak loh. Akae gelem kok. Dapat apa? Karo apa ya? Sampe Asune mati kelek dua kali. oh, Kelek kali. kalian ketawa. Aku mati. Asune mati ya. Kalian kali. Wes semua kare, kare mulai. Dadi bahane kati. Wah, begini, orang tak ada kesuwen. Saya pada jorong dino. Oke. Aling kasih terus nambah terus, Bro. Nah, apa we? Ditutup, kok enak lagu sik. Oh, Lagu. Apa? lagu dulu. Apa? Wan, tetep mau. Kuwi gak sekolah mau to.
aku ora tau kleru. Aksara Jawa lah I. Ya, kudune Soan kok sila ngono. Aku kleru. kleru piye? Soan buka ngarsoi. Ana sing mangket banget kok. Latihan ngomong banget. Sira ora perlu Permati, jangan ya saking ora konsentrasi, Sira ora perlu. Lagu sing gumiak. ya apa? Sing Brown. Wow, Brown. Ini orang saya ini latihan satu ini. Wah, dijaluk ono-ono mesake yang baik kuwi. Kan jane kan Enggak banyak. Yo konsol Indonesia kumpul. Oke, ya. gados. Lu.